masuk kesibukan iku yakfika nyukupi ing sira apa ato-ato ketaatan suhlan sebagai apa nih kesibukan nih sibuk ngulek kesibukan bareng lah apa wing ngibadah itu sibuk banget fata'atullahi mongkau taina ati Gusti Allah Ta'ala iku a'zomul asghali iku loe agung-agunge wa inna minal ibrati didawi Sayyidina Ali kini engkau sudah cukup untuk menyibukkan kamu pengen pelajaran kematian cukup untuk pelajaran fa innal mauta mongko stune mati ku akbar mawaiz linnas atian ora mendo kematian itu cukup sebagai mauiz wal maqalatus sadisatu maqalah sing nomor 6 an Abdullah bin Mas'udin raing sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kami mustadrojin pirae akeh tapi panglulon mustadrojin itu makhul kolian dicandak gede dilulu binikmati kelawan nikmat tegese biiksa lihat kelawan ngekeh ke nikmat alaihi ngatasi wong mustadrojin mau wakam min maftunin dan akeh banget min maftunin tawi wong sing dicoba ae mumtahanin bil bala sing dicoba bil bala iklawan mana ae bikasrati sana inna te kanti pengalame wong-wong alaihi ngatasi maftun wakam min maghurin lan piroae akeh min maghurin tawi wong sing ketipu ae mutmainin kalbuh sing nganteng apa atine fidunya wa ghafilin lan lalai anil akhirati saking akhirat akeh banget orang yang tertipu bisatri kelawan ditutupi Gusti Allah bisatrillah uyubahu alaihi ngatasi maghrur jadi mengeluhani Gusti Allah ningguni kaulani ku macem-macem ono wong sing dilulu dikai nikmat terus tambah kurang ajar nikmati tambah akeh, rezekine tambah gancar, tambah jahat, tambah enak uripe. Wah. Dadi dilulu. Ampe engko nanti guri-gurine kayak dol ngono ae. Yang dilulu itu. Jadi pangluran niku ana sing nganggo nikmat iku. Nah iku sing akeh ora do sadar mergo rumangsane ya diparingi iki mergo saking api Gusti Allah ning gune aku ya dikai nikmat terus aku mumpanjen aku wong apian padahal ora tau nyukuri kenikmatan diparingi nikmat terus Gusti Allah nek nyoba kawulane juga macam-macam ana sing dicoba iku nganggo pengalame manusa angger wong kok ngelem ndekne ndekne terus wis-wis rumangsa orang dielek blas wujudnya kok orang sak kampung kok udah ngelem aku kabeh mesti ini aku mesti orang apik masuk dilemong akeh orang apik padahal itu dicoba kalau Gusti Allah dicoba ini kok lulus dicoba ini lulus jajal dicoba dilemong akeh kira-kira lulus tau orang ana wong sing ketipu karo donya iki. Iku dengan cara Gusti Allah bisa trilahi ayo paun. Ndikne berbuat jahat ditutupi karo Gusti Allah, ora konangan wong. Korupsi ya ono ya ini kok gak konangan. Wah.
iku ndekne terus tambah maghrur, tambah ndas. Jute Gusti Allah nutupi aku ya. Mesti aku iki ya dicintai karo Gusti Allah. Buktine kok liya-liyane kanca-kancaku korupsi sithik ngono kok sedo konangan. Aku sing seminake kok gak konangan-konangan. Dan wong berbuat jahat iku ono sing ditutupi karo Gusti Allah. Wong-wong do gak roh tapi Gusti Allah pirsa. Wal maqalatus sabiatu dai maqala sing nomor 7 An Dawud saking An Dawud An Nabi. Dawud Nabi ku lho dudu Dawud tanggamu iku dudu. Dan alaihi salam. Kala ngendika Nabi Dawud Uhiya diwahyakake fi Zabur ing dalam kitab Zabur. Zabur iku wa huwa ta Zabur iku kitabun kitab unzila kang diturunake ya kitab alaihi ing atase Nabi Daud. Ada diwahyukan dawuh hakun alal akil alla yastawilla illa bisalasin. Wajib ing atase wong sing duweni akal, ae wajibun alaihi alaihi ing atase akil. Alla yastaghilla utawi ento ora nyambut gawe ora ketungkul illa bisalasin kejaba lawan telung perkara. Ae minal khisali tegese saking apa saja ini. Tazawudin lima'ad golek sangu ma'adin maring akan kembali karena wong urip nek percaya bakale ini kudus bekenggu sangu engko ning akhirat lunga ning Jakarta ngono nek rada adoh sithik ning Mekah ngono ya karuan padahal mok pit ning akhirat iki selawase kok belas orang nyiapno sangu iku piye. Lah sangune napa? Bi ajail a'malis shalihah. Kelawan nglakoni ngamal-ngamal sing saleh. Ning Jakarta ning Mekah sangu dhuwit. Tapi ning gone akhirat ngamal saleh sing dikumpul-kumpulno nggo sangungku. Wa mu'natun lima asin lan perongkosan biaya lima asin kanggo urip. Ae kiamun tegese jumenengi bi amrin lan per bi amri kifayatihi lawan perkara kecukupane wong akil rusuhe ning akil. Wasauni lan ngrekso akil apa kok kanggo awake karo bojone. Wa fi ibaratin lan iku kesebut ana ing ibarat liya, ada redaksi liya, ora kok muknatun lima asin tapi marmatun lima asin bi fathil mim marmah marmah marmatun lima asin malah dikai tasjid warok watas titil mim maremma maremmatun lima asin maknane islahuhu matotake kehidupan bekerja untuk sangune ning akhirat, kedua untuk kehidupan ning dunya. Watolabun watolabu lazatin bihalalin lan golek kenikmatan bihalalin kelawan halal. Mangane nak yo kok sing halal, joko golek sing ora halal-halal. Fa inna kasbal halali mongko setune golek halal iku wajibun wajib. Ya, jadi tiga ini menurut Zabur iki tiga ini. Orang kalau mau sambut gawe itu tiga ini. Satu untuk kepentingan akhirat, kedua untuk kepentingan kehidupannya,
Ketiga nek emeh seneng-seneng yang golek sing halal. Wal maqalatu saminatu dai maqala sing nomor 8, 33 sing nomor 8. An Abi Hurairah ta sing sahabat Abi Hurairah. Asmane Abdurrahman bin Sakhr. Kunyai Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa ismu Abdurrahman bin Sakhr. Enak ini. Anahu setune Abu Hurairah iku kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salasun munjiat. Utahi telung perkara iku munjiat itu nyelametake. Tiga perkara yang menyelamatkan. Mukhalisat yang bisa menyelamatkan kita. Wasalasun muhlikat, perkara muhlikatun sing merusak, menghancurkan. Ae muqiatun tegese iso menjerumuskan, nibaake rifailiha maring wong sing ngelakoni salas fil halaki ing dalam kerusakan. Wasalasun darajatin wasalasu darajatin dan tiga derajat, tiga pangkat. Ai manazil fil akhirah tegese panggonan-panggonan sing pangkat ning gone akhirat. Wasalasu kafaratin lan telu penebusan-penebusan. Maksudnya penebusan lizunub, lizunub bi amiliha marang dosa-dosane wong sing nglakoni. Jadi ono sing nyelametno tiga hal. Ada yang menghancurkan tiga hal, ada yang naikkan pangkat tiga hal, ada yang bisa untuk tebusan tiga hal. Apa saja itu? Amal munjiatu ana dene perkara-perkara telu sing nyelametno iku pertama fa khasyatullahi taala. Wedi karo Gusti Allah taala fis sirri wal alania ing dalem samar lan ngedeng. Ketahuan orang banyak maupun tidak tetep wedi karo Gusti Allah. Ora nek konangan wong akeh iku wedi Gusti Allah. Tapi nek dhewean ora wedi Gusti Allah. Kenapa kok didahulukan sirine daripada alania? Kudimasirru didisikno apa asirru ing sama li anna taqwallahi. Karena sedune takwa ning gone Gusti Allah piye ing dalem sir iku a'la luweh luhur apane darajatan derajate. Mereka tetara nek bener-bener ikhlas kowe dhewean kok nangis mergo anu karo Gusti Allah taala iku jelas ora ana pamrih liyane to sir dhewean namung kowe mbekan Gusti Allah. Tapi nek kowe di depan umum nangismu iso kecampuran kepengin pamer barang khusuk barang iku nek dhewean jelas ketok. Nek ora ana sing arep dipameri khusuk sapa. Tapi nek di depan umum khusuk barang ngono isih kadang-kadang terpengaruh. Wong-wong iki nyawang aku ta ora aku. Aku tiwas khusuk ndang gak disawang payah. Ngono. Mulane akeh wong sing nek sembahyang dhewean kaosan oblong ngono ae. Sing diwaca ina atau ina karo kulhu nek ngimami terus nganggo jas tutup ning diwaca sabihis karo hal ataka. Kuwi perbedaan antara ngedeng embekan sir iku malah terbalik. Ku nomor siji sing nyelametno iku nek takwa ning gone Gusti Allah iku fis sirri wal alania. Nomor loro wal qasdu fil fakri wal ghina.
sedengan sederhana fil fakring dalam pekir wal ginalan sugih. Sugih apa pekir sederhana terus ya. Mangan ya ora model-model sego sambel ngono ae. Ae lawuh ya tempe apa tahu sederhana. Sederhana terus. Ae at-tawassut tegese al-qasdu iki at-tawassut tengah-tengah sedengan sederhana fil ma'isyati ing dalam kehidupan bi allahi jawiza fihal had lawan yenta orang liwati sapa wong fiha ing dalam ma'isyah orang liwas waradiyalan ridho wong iku puas sapa wong bidzalika kelawan mengkono-mengkono hidup sederhana itu hidup sedengan itu salah satu yang menyelamatkan orang. Ambean nek wong sederhana iku nek sedengan itu iku iso adil iso langgeng iso istiqomah. Wong marakno ora iso istiqomah ora iso adil iku mergo berlebih-lebihan. Sugih berlebih-lebihan, pekir berlebih-lebihan, mulai berlebih-lebihan. Sedengan lah wis. Sugih berlebih-lebihan bisa dibayang no. Lah apa dia ini. Nanti apa-apa kok berlebih-lebihan. Jadi wong delok itu ora patian. Wah wong ini kok sederhana terus. Nek ompak-ompakan. Bapak sugih terus ompak-ompakan. Wong itu malah gregetan sing nyawang. Wal adru ribo wal ghadab. Jejek adil ridho ing dalam ridho wal ghadabi lan ghadab iki sing angel dhewe bi ayak doba kelawan yento muring-muring sapa wong lillah ora ana alipe ku ana alipe moga ku ana alipe kakean bi ayak dob lillah. Nah, nalipe lah yagdobullah. Tapi yang si ayagdoba lillah. Nek ngamuk muring-muring kerana Allah. Wayardo nek ridho yoli ridohu kerana ridane Allah. Nelun. Oga nafsu. Iku angel. Kon tetap adil iku. Nek wis muring-muring biasane ra adil. Seneng ya ora adil, kesenengan iku ridho iku gak adil. Mulane nek kowe seneng banget utawa ngamuk iku aja mutusno perkara. Hakim-hakim barang iku kandhani, nek ndekne lagi muring-muring utawa seneng banget aja untuk mutusno perkara. Nek perlu saja. Saya sedang muring-muring. Sidang ditunda. Lung dia di Jawa Timur itu ana sing ngantek di skor hakime itu dilereni mergo ana maling nyolong arloji ngono ae diputus mbek ini diponis maksimal 5 tahun. Bayangkan arloji siji 5 tahun. Lah aku sing korupsi pabrik arloji terus piro. Usut punya usut ternyata hakime gregeten. Mergo barang bukti iki ternyata alojine ndekne sing ilang. Alojine hakim sing ilang. Padahal aloji sing paling seneng iku. Wah, aloji pusaka dadakan dicolong. Barengan hati-hati. Aloji kuwe jebule sing nyolong. Sengko aku nek sing dadi hakimis meroi ngono ae. Kae maksimal 5 tahun. Ini mergo gegeten iki. Waduh. Adil ketika marah atau ketika senang itu sing sulit sekali. Sulit. Wong nek
terus kadung muring-muring ngono iku. Kowe muni loro ping loro papat disalah nambek ning. Ora, kok ana loro ping loro papat ora. Ngono sih ngamuk dik iki. Lah pinten, Pak? Ora, pokoke ora papat. Nang iki pinten? 5 kurang siji. Wah, pokoknya nek gegeten iku wis pokoke ora gelem. Wangel itu wangel adil dalam ridho wal khair. Mulanya ini gini Quran yang diwanti-wanti wala yajrimannakum sana'an qaumin ala alla ta'dilu. Ojo nganti jangan sekali-kali wala yajrimannakum jangan sekali-kali kemarahanmu, kebencianmu kepada suatu kaum membuat kamu tidak adil. Iqdilu wa akrabu litaqwa. Adil itulah yang paling dekat dengan takwa. Kuweting nemen, seweneng nemen, ngamuk ora iso adil mesti. Wa amal iku sing nyelam takwa niku ning Gusti Allah sirran wa alaniatan. Urip sederhana pekir dek sugih iso adil ketika senang maupun marah. Wa amal muhlikat ana dene sing iso ndadekno rusak. Fasukhun syadid mongko medhit sing nemen. Medhit nemen. Mutung sing utok. Jiku ineh goreng neh. Oh iku sukun sadid nemen pokoknya sukun. Nek ning omah terus lampune pateni kabeh sarunge dicopot. Lha lha opo iki? Sarung nek bolak-balik dinggo ya sese rantas benange iku. Maneman. Dadi sarung go nemoni wong tok aya. Ngene karek turune kok nggo sarung. Ini kris rusak nggo sarung iki. Tuku ndas wedhus sitok rante. Misal terus dikumboni sop kepala kambing dikerek meneh mendun seesok gule gule kepala kambing seesok enak tongseng kepala kambing ini genti mau bumbunya ben banyu ini tak enggak sih si tak ikut terus saya ngantek karek balungnya tak ngudin bukhlum sadid muadid sing nemen iku iso ngerusak ya ngerusak awak dunia rusak apa meneh ning akhirat. Para yu ati mongko ora nekake sapa wong main barang alai kang wajib ing atase wong min hakillah nyatane hake Gusti Allah taala wa hakil kholqi lan hake makhluk. Wong sing buakil nemen iku mbok kon apa jenenge bayar zakat. Ya mane manus ra gelem buah kile ra karuan. Sedekah ya semo. Ake wong gak gelem. Nah itu mane terus ngerusak. Ambek Gusti Allah dibendu, ambek wong ya dibendu, ambek wong ya gak disenengi ya. Jadi wong buah kile iku ora mok disenengi Gusti Allah tok digedengi wong akeh. Dicireni. Ah iku wis bar-bar ngono ae. Wis rasa dijak iku. Wah, mau ditir nang mati. Ning rak sirahi sepedane ora oleh. Jarine mesti nggo dhewe. Padahal iki gak lungo ning dindi. Wah, terus wong do ngrasani kabeh. Urip. Wa fi riwayatin lan disebut ana ing sisining riwayat, karena ini hadis riwayat iku redaksine bisa beda-beda. Ora kok sukun sadid tapi fasukun muta. Medhit sing ditutno. Ana wong iku sing eman-eman tapi ya tetep dikekno. Alah eman. Enggak. Yo keberatan tapi tetep aweh iku ana. Tapi ana sing muni eman-eman, yo eman-eman tenan coba kali terus ae. Iku sukun muta iku. Aibuhlun yuti'uhul insan
sing naati ing kebakhilan sapa al insanu manusa. Amma law kanal bukhlu maujudan, ana dene lamun bakhil, law kana lamun ana bakhile iku al bukhlu apa bakhil iku maujudan maujud fi nafsi ing dalem awak-awakan, tapi ghaira mutain ora ditutno, pala yakunu mongko ora ana apa bakhil sing ngono mau, ora ana iku muhlikan ngerusak. Li anahu kana sedene bakhil sing ngono mau iku minas sifati saking pira-pira sifat al-lazimati kang netepi lin nafsi marang awak-awakan. Nek mok eman-eman tok tapi ora dituruti, eman-eman lah kowe gak wong kowe dhuwit-dhuwitku dhewe tok. Kowe sak eman-eman barangnya tetep ora dituruti eman-eman. Ya ora apa-apa. Sing mutok iku lho. Eman-eman ya terus di suai terus saya coba ketemu ameh nguai ku eman-eman terus dituruti iya iya aja dikekno aja dikekno eman-eman ini marat salahnya dewe dek marat ngono itu wahawa mutaba ini sing merusak itu satu medit sing nemen wahawan mutaba lan hawa nafsu sing diikuti bi ayat tabi ma ya'muruhu bihi hawa gambare kelawan nyentuh ngetukno sapa wong maing barang ya'muruhu sing perintah ing ma sing perintah ning gune wong bi kelawan ma apa sing perintah hawa hawa nafsune ngongkon ngene manut ngongkon ngene manut iku wis ngerusak ngono ae rusak muga hawa nafsu itu memang gak ndek akal sing duwe akal manusane nek manusane mok ngetukno hawa nafsune akale gak dijak rembukan ya paya hawa nafsune ngejak ngombe arak ora kondo sik mbek akal terus langsung dituruti ae wis bar mesti rusake ngono ae rusak. Mesti ini konsultasi di MPN Perdana Menteri ini awak iki akal iki gimana saya kalau minum pikir saya ah jadi ini akal pikir saya gue nak minum itu sekarang untuk lah apa apa arak itu luwih gurih timbangannya kopi ngono kopi eh apa hawa cangkem itu cangkem Jawa ya ada arak barang itu lah apa apa gue nak mendem terus ngepuk uang terus piye cah ya. Nek bar ngepuri wong terus dikepuri wong akeh piye kowe? Pikiran. Nek nganggo akal kan terus embukan. Ki ora ditutno angger dikongkon tutno. Ngongkon ngombe lah, ngombe anak kon ngene ngene. Rusak ning aku. Wa ijabul mal'i bi nafsihi. Iki juga ngerusak iki. Kagume wong binafsihi kelawan awak dhewene wong. Kagum bawa itu ngilang ngilu gitu. Wah, aku pikir-pikir ngguan tengah. Kagum. Pinter ya kagum aku kok pinter dhewe sak kampung ya ya. Ai nazaruhu ilaiha tegese ningaline wong ilaiha mari ainil kamal kelawan pas. Wah. Ya rumangsa pinter dhewe. Ketek aku kok ganteng kene iki. Iku ujub jenenge ijab. Melihat dirinya dengan manusia nikmatillah taala sanane Gusti Allah ganteng awake sapa rumang samblelengan. Merasa aman min zawalia saking ilange nikmat. Kowe bangga apa? Bangga ayumu. Kowe lali kowe nek ilang ayumu piye? Karek kempong perotmu. Ora syukur nek engko nek kowe Allah. Kari-kari kena penyakit ilang. Durung iku akeh. Jadi syukur aja lali nek bangga ya. Nek eling nikmat paringane Gusti Allah. Jadi tiga yang rusak itu temen hawa nafsu yang diikuti wa amat darajat membuat pangkat Pak Efsa us
nyebarke salam, temukan tamu uluk salam, assalamualaikum, assalamualaikum, dimana-mana nyebar kuwi donga, ya donga keselamatan, dungakno wong supaya diparingi selamat mek Gusti Allah, diparingi berkah dening Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi Gusti Allah wa barakatuh, berkah Allah. Mugo kowe dijawabi. Wah, kowe didongak, kowe ndongakno wong, wong ndongakno kowe. Ai izharus salam bainan nas, tegese ngetokno salam kedamaian bainan nasi, nyebarno kesalam keselamatan bainan nasi antarane manusa. Bi andusal lima alaman araf tahu wa man lam ta'rif. Lawan yento uluk salam siro alaman ing atase wong araf tahu sing kenal siro hu ing man. Wa man lan wong lam ta'rifu sing ora kenal siro ing man. Kok iso wae kenal cek gak kenal uluk salam. Iku marakno kowe entuk derajat. Wa it'amu ta'am, lan memberi makan. Ya. Memberi makan orang. Apa lidhaifi marang tamu, wal ja'i lan wong sing lesu, nyuwun den paring-paring Mas, kula kare dinten dereng mangan. Kene kene mangke ne mangke. It'amu ta'am. Kumu menaikkan derajat. Wa sembahyang bilaili ing dalam wektu wayahe wong do turu kabeh sing ngundakno derajatmu iki. Delah iki. Nek mbok perhatek iku mau ya. Kawin biyen dadi semua perintah agama, perintah Gusti Allah itu bisa dikembalikan kepada dua hal. Ngegungake Gusti Allah, contohnya sholat wengi sak pitulute mau. Kedua, welas asih karo padha-padha. Wong sing medhit itu berarti gak welas asih karo manusa. Ora hormat karo Gusti Allah. Iki ya ngono. Ifsa'us salam ini untuk kepentingan sesama manusia. It'amu ta'am untuk belas kasih kepada sama. Wa sholatu billaili wan nasuniyam, mengagungkan Allah Ta'ala. Iku loro paniku urip ning alam dunia iki. Nek kepengin ngabekti mek Gusti Allah, apik karo Gusti Allah, apik karo kawulane Gusti Allah. Sembayang bengi nalika wong-wong do turu iku apa? At-tahajjud, sembayang tahajjud fi jawfil laili, ing dalam tengah wengi. Hala ghaflatin nas, nalikane talumpening manusa fi ladzatin naumin, dalem guru wong do ngorok kabeh nikmat Allah melek dhewe, mbayang dhewean sowan Gusti Allah Ta'ala. Iki derajatmu kaya sing turu kuwi. Wa amal kafaratu, ana dene tiga hal sing iso dinggo tebusan. Ay alati ada tuha, kang utawi adate kafarat lati kafaroh iku antam khuwal khati'ah, yen iso menghapuskan al khati'ata ing kesalahan ing dosa. Nomor siji fa isbaghul wudu fis sabarat, nyempurnakake wudu fis sabarati ing dalem wektu bediding. Tu bediding adem, nek ning kene istilahe bediding. Nek nggone negara-negara yang bermusim empat itu ya musim dingin itu. Musim dingin wanyep iki masyaallah banyu banyu es. Cus ngono ae. Lah ngono kok wudu kok sempurna. Masuk tangan sik bismillahirrahmanirrahim. Kumul-kumulan. Isbah itu ngono. Tak sunat-sunate mbok lakoni kabeh. Padahal umumnya wong ngadem ini udah kakinan aja, pokoknya sing wajib-wajib tok. Langsung. Lho iki kok ngantek wudu disempurna sak sunat-sunate dalam waktu yang begitu. Fis sabarat. Sabarat bi fathatain. Nganggu fathah kabeh.
sabaran. Jam'u sabrotin, jama'e sabroh bifathin wa sukun. Maksudnya isbahul wudu' fi sabarat, ay itmamul wudu' nyempurna ke wudu' fi wakti siddatil bard. Ing dalam waktu buang ngeteatem. Gambare nyempurnake wudu bi ayak tiaklan yang to nekake sapa wong bisunanihi kelawan sunah-sunahe wudu. Pokoke wudu lengkap kok di waktu dingin sekali. Itu iso menghapuskan dosa-dosamu iku nek mbok lakoni. Wa naqul aqdam ilal jamaat, memindahkan delamaan-delamaan ilal jamaati maring jamaah-jamaah, tegese melangkahkan kaki untuk salat berjamaah. Ae ila salati ma'al jamaati, tegese salat ma'al jamaati sartane jamaah. Wantidharus sholati, yang ketiga, lan ngenteni sholat ba'da sholati sakwise sholat bal jamaah maghrib, tenguk-tenguk ngenteni jamaah isya. Itu iso menggunebusi dosa-dosamu hilang. Ini kue nek wani ya wudu dalam keadaan dingin sekali itu subuh ngono kaya wadem jeduk wudu sing lengkap kaya nalika waktu panas. Nek waktu panas ngono ya mesti ae kowe dolanan banyu malah. Nek sembayang langkah maan. Kemudian liusalliyahanu supaya nyepi sapa wong ha ing salat fi wa mislu lan iku as-salat ba'da salat intidharu kulli khairin, ngenteni saben-saben kebaik. Bisa dipakai kowe nek bar baik ngenteni berbuat baik. Kok ning kono terus iki aku meh berbuat baik lagi. Kowe tengok-tengok ning kono iki ning kene iki biasane ana wong ngemis liwat. Tak kekane dhuwit. Lha iku wis wong ngemis wis mbok kei wis liwat ngono kok. Aku tak ngenteni neh nek ana kancane liwat. Ngono iku termasuk kafarat. Wal maqalatut tasiatu, ta maqalah sing nomor 9. Ora ngendika sapa Jibril, malaikat Jibril alaihi salam. Ngendika ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, wa Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyit. Kesango sampean masih ta sakarep sampean ora urung fa inaka ya mayitun. Engko sedune sampean iku mayitun mati. Urip sak sakarepmu. Ora urung ya pejah jenengan. Li anna akhiral hayy mayitun. Mergo setuhune akhire kehidupan itu memang mayitun, kematian. Jadi bagaimanapun juga kamu mau hidup, kamu tidak bisa hidup 1000 tahun koyok karpe Khairul Anwar. Khairul Anwar menjaluk 1000 tahun malah lagi pirang tahun di mati. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariqo, cintailah orang nyenengono sira maning wong syi'ta sing mbok karepno apa sing mbok senengi apa fa innaka mongko sedune sira mufariquhu, pasti akan misai manah bapak. Nah, silahkan kalau mau menyintai orang silahkan. Orang urung ya pisan. Boten no. Kambe purun tenggine daerah kula. Duh. Kok purun daerah kula kok nek mati. Nek adikne sing mati kowe sing mati. Lah ya pisah jenenge. Wis mesti kuwi segawane urip. Nah, urip mesti mati, menyintai siapapun nanti akan pisah.
Mane aja nemen-nemen arep urip terus kaya-kaya kok urip selawase ngono iku ora usah. Mergo ora urung ya mati. Seneng karo wong ya aja rasa-rasa nemen-nemen lah. Wis hidup semati barang ora mungkin. Kaono hidup semati, hidup tok ya iku mati ya gak gelem matek sisan ya rama. Matek ya paling ditangisi stelok ngono ae. Bar iku tinggal kawin neh. Ai mufarikun mufarikum man syi'ta bil maun. Pisahan karo wong sing mbok senengi mbok karepke bil mauti sebab mati. Wa mal masyi'ta fa innaka iki ilang mangsine ilang iki apa itu? Terus e apa itu? Fa innaka madziun ya. Hilang madziun mim jim za ya kok hilang kabeh iku terus piye iki sing aku muangkel wong bajak ngono gak gelem memperbaharui kulo set-setane kulo kan iki saiki gampang karek di nganggo komputer ra iso ngulek duit gak gelem kangelan sithik ya ono ya ini iki ae terus setan iki terus mulai zaman cilik akhire kok gak mblobor kabeh ora timo mblobor takmal masita fa innaka ya madzin ongkos dunia sira iku diwales bi kelawan am kowe ngamal sak karepmu engko ya bakal ya dibalas amalmu kuwi. Amal apik balas apik, amal elek dibalas elek. Li anal ibadah karena setune pira-pira kawula iku madziyuna di bab ngamalku bagus fa khairun mongkus wa in sarun elek fa sarun mongko mlane terserah kowe malaikat Jibril bib masyid tafa innaka mufariku bih memari makolah sing nomor 10 kolan nabi salah satu nafar orang salah satu nafar yang ada iku ngayup-ngayupi kau Gusti Allah Ta'ala tahta zili arah ayup-ayupane arah seku ono ing dinane ora ono ayup-ayup bo ayup-ayupane Gusti Allah ada nanti pada saat tidak ada ayup-ayup diiyup-iyupi Gusti Allah Ta'ala ono ing kiamat ono ing dino kiamat siabde fil makarih ing dalam kondisi sing tidak enak oh ya nah, tengah kaya uang kue lunga nih gini unani rakaruan kabeh wadui rakaruan iya ngisore dibolongi si sabeh terus kabeh katok celono sampai terus mutawadi fil makarih jamkah tegese di waktu-waktu yang berlalu awqad al-baldis syadid pada saat dingin sekali itu nanti kamu termasuk pada saat tidak ada iup-iupan wal masyi ilal mas lan wong sing mlaku nang masjid fi zulami ing dalam kegelap iki ya wong desa-desa iku sing durung enek ya peteng-peteng apa jenenge aku perlu arep sembahyang li ajli sholati krono arai sembahyang al jamaatin sartane jamaah imul jai'i la jae memberi makuta mutawadde fil makareh di ilal masajid fil zulami imul jae kanggo kawulane Gusti ta'asrota makola sing kesebut salam diaturake li Ibrahim alaihissalam li ayi syai'in keng nopo ngalap dadosake ing panjenengan dadosake kholilan ingkang dados kekasihullah jenengan kok sampai duwe julukan kekasih Gusti Allah niku kholan dawuh sapa nasya sebab telung perkara Gusti Allah iku mergo telung perkara napa mawon niku amrullahi taala ala amri perintah Gusti Allah Ta'ala dirihi yang ngalahake
Gusti Allah perintah ngene kok ana wong perintah menang no Gusti Allah. Nuskotin lan ing dalam nuskoh liya tapi tanda kutip bafi nuskotin tanda kutip amrol ghair ora milik wong liya ala amrillahi ngalah maknane padha cuma redaksine yang berbeda. Gusti Allah katimbang perintah yang menso lan ora pusing sapa ingsun bima tang wis jamin sapa Allah limarang ingsun terus dijamin karo Gusti Allah aku gak tahu ambil pusing mikirno sing wis ditanggung Gusti Allah saiki wong ora pati percaya gabah dinteri ora jumenengi bi amrin kelawan perkara lan perkara apa saja tahammalallahu nanggung sapa Allah ta Gusti Allah li kanggo iki minar rezeki nyatane rezeki mesti tak nomor loro, nomor siji Allah daripada yang lain, kedua tidak pernah no, sing wis ditanggung Gusti Allah ya. Wa ma ta'assaitu lan ora sapa ingsun. Malah apa bahasa Jawane aja kabeh. Ngono oh, jane takok mung cara Jawa ya kok, ora takok cara Jawane. Makanan bengi unae kok bengi. Angel ora karo. Tau mangan bengi sapa ingsun. Ae maaf tegese aku ora tau dahar akal masak ana wektu sore. Mana dawuh Kanjeng Nabi? Idza tamal isya wal asya kutimal asya. Isya sik apa mangan sik? Mangan sik. Ngono. Sik nang mangan sik. Lebih baik mangan eling salat timbangane salat eling mangan. Wa ma taghaddaitu lan ora makan siang sapa ingsun. Makan siang cara jawane mangan awan. Ae ma akal tu tegese ora mangan sapa ingsun waktal ghadat. Ana ing wektu awan jadi saya tidak pernah makan malam maupun makan siang illa ma'ad-daifi kejaba sartane tamu. Jadi Nabi Ibrahim selawase itu nek dahar mbuh dahar ngono modele ngono. Nek saiki gak mangan lawange kancing kabeh. Kuwatir ana tamu. Melok-melok ngentekne sego. Nek mulane terus dadi kekasih Gusti Allah. Ruya diriwayatake apa ana ustune Nabi Ibrahim alaihi salam kana ana sapa Nabi Ibrahim ku yamsi mlaku berjalan melampah mailan sak mil au mailen utawa 2 mil sak mil ku padahal sekilo luweh iku iki sak mil 2 mil berjalan rapa litolabiman golek-goleki wong yakulu sing gelem mangan mahu sartane kan Nabi Ibrahim alaihi salam. Oh nganti tekan arang geneng kono golek wong mangan masyaallah. Keplaul nek jare kowe keplaul. Oh Nabi Ibrahim ora nikmat. Wong iku ana macam-macam. Ana sing senengane mangan dhewean. Nek mangan mek wong liya iso. Ana senenge mangane bareng wong biyen Allah yarham abah iku ora dahar nek gak nglumpuk kabeh iku anak putune nek nglumpuk iku seneng mangan bareng nek ora ya wis ora dahar cuman temane meja makan selama ya abah iku mangan nek gak ngumpul kan gak iso ngono iku ono sing semenek ono sing kenemen nek anake do turu mboke mbek bapake nyate anake dikontrol. Iku kepetok. Makalah yang ke-12, mungkin sementara orang-orang yang ukama itu dokter-dokter awak, dokter awak lah pirang-pirang. Apa katanya? Salaf fariju utawa tufrijul al-khususat. Kesumpekan kesumpah bisa dilepas tiga hal ini maksudnya tak bisa menyingkap kesumpekan dan menyingkap kesumpekan zikir ninggune Gusti Allah Ta'ala sing lawan opsi gak apa ae kanat ono apa
gambare ka ayakula kasiran akeh wala haula wala quwata iku lah pokoke sembarang lah sing ngono kowe iso nek kowe sumpek kir malah mbok nggo ngrasani ka ayakula kasiran la ta illa billah iki maca terus illa billah sumpek ilang iku munajat utawa ila illallah wala haula wala quwata yo nganggo munajat. Munajat itu ya, munajat itu sekalu Gusti Allah. Ka ayyakula kong ya muhis, wahai penol setiap orang yang terantisa kulli malhub, zat kang nulungi setiap sing dianiaya, adahu sing undang-undang sing muhis, ya muhah wa ya mujiba kulli. Duh, saben-saben sing kepepet inhu ing mujib ala kulli dhi hafatin asduh zat kang aris aris marahan gitu loh. Jane benjut kabeh to. Wong sanggawe dosa iku. Tapi Gusti Allah itu ora jane. Ya haliman. Jarani wong Jawa ora ngerti Indonesia, ora ngerti cara Indonesia. Jawane apa? Karo. Saiki saiki genti karo neng. Mboro iku basa. Ya haliman. Manu. Manusa. Mosok Gusti Allah lapang dada. Wong mbok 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 mangkelno wis ra meneh ora halim. Ya haliman ala kene kesalahan. Asabu ing haliman kifayati liman asarahu duh zat kang jumenengi bil kifayati kelawan wong asarahu Allah hu ing qaid ala dunyahu timbangane dunya as'alu kal wusul ila lu ilaihi illa bimau apik banget mun heeh ngene nggo ngilangno suka sakwise ya mu wa ya mujibakul limutarrin da'a kabupaten usah waya qaiman bil kifah as'aluka kula nyuwun kula ing sampai ilama sampai apa cara jawane sampai tumeka asilu ilahi sing boten saged sampai tumeka asil ora sampai kula nyuwun sampai la asilu sing boten saged sampai kula ilah jawi kanthi pertolongan panjenengan sampai akan sampai mereka kecuali kanti iku daf'ahu lan kula nyuwun ditolake barang la utiku sing boten kemah illa bikuwatika kejab wa as'alu batan ing kebagusan fiha kau afiatun utawi sing nonton kewilujengane nyuwun wilujeng fiha kang iku ing dalem. Oh api engono tu, tapi sing wilujeng, wilujeng tiga kelawan rahmat panjenengan, ya tuh dat sak welas welas. Taala, laki siji mau. Lan ketemu kekasih kekasih neng gungi langi sumpah ku zikir neng gini kekasih kekasih Gusti Allah. Iya niku. Kekasih Gusti Allah sama wong-wong alim, basolikin lan orang yang soleh itu yang kelakuan karo Gusti Allah apik karo manusa temon iku ilang sumpek ngrasa curhat ras alaman ngono ul hukama lan ai alladzia dulu ala sing iso nuduhake ya kala dunya wal akhirah ing ngatasé apik lho itu tiga itu wal maqalatu salih ikan sing nomor 13 anil hasan Imam Hasan Al-Basri. Ono Al-Hasan ngono ae. Ana ya, Al-Hasan seorang tabi'in terkenal di Basrah Al-Basri dari Basrah. Nalika kabeh metu kabeh. Metu kabeh. Nek hormat ning ngene jenazah Al-Hasan Al-Basri. Disebut-sebut Sayyidut Tabi'in. Pemimpinnya tabi'in, tabi'in yang terkenal. Tidak hanya alim secara ilmu pengetahuan, tapi juga dari
lakunya itu memang luar biasa. Radhiyallahu anhu, nek ana saiki ana Hasan Basri bareng ngono kuwi iku tafaul ning rene Al Hasan Al Basri iki. Radhiyallahu anhu wa huwa utawi Al Hasan Al Basri iku min akabirit tabi'in, termasuk penggede-penggedene tabi'in. Dawuh Al Hasan Al Basri, man la adabalahu la ilmalahu. Walahu la dinalahu. Wa man la wara'alahu la zulfalahu. Telu. Man la adab, sapaning wong sing ora diadab iku maujud lahu kedue man ma'allahi, terutama satane Gusti Allah Taala, wa ma'al kholqi lan satane manusa. Wong sing gak diadab ning nggone Gusti Allah maupun ning manusa, berarti la ilma lahu. Iku ora duwe ilmu. Mau ora ilmu, ora ana ilmu iku maujud lahu kedue man. Artine ilmu sing yuk tadu bihi, sing dianggep apa bi ilmu. Senajan pinter kaya apa wis dianggep goblok ngono ae. Nek wong gak diadab ning nggone Gusti Allah maupun ning nggone hambane. Wa man la sabra lahu, sapane wong sing ora ana sabar iku maujud lahu kedue man. Orang yang tidak punya sabar, maksudnya sabar itu ala tahammulil balaya, ing atase nanggung cobaan-cobaan. Wa azal kholqi lan pilarane wong, wong pancen wong pirang-pirang. Ana sing cangkeme elek, ana sing polae mangkono, iku nek ora duwe sabar mencakup untuk cobong sabar. Wa ala masaqqat ijtinabil ma'asi, lan juga sabar ing ngatasé berarti ngedohi pira-pira maksiat. Apa meneh kaya zaman saiki maksiat diiklanke. Berat banget emang ngedohi maksiat kuwi. Tapi sabar. Nek ora sabar, wa ala ada'il faraidi, lan juga sabar ing atase melaksanakan keperduan-keperduan. Kadang-kadang berat banget sembahyang subuh aras-arasem, nek ora duhur kelewatan mbokno sang ngono nek abot. Nek ngantek ora sabar, man la sabara lahu ladina lahu. Berarti ora duwe agama, ora ana agama iku lahu kedue man. Artine sing dianggep apa bidin. Ya agama-agamonan ngono ae. Agama tenanan ora. Nek wong di agama tenan mesti sabar. Cobaan sabar, dilarakno ati wong sabar. Ngedohi maksiat kaya apa ae abote sabar. Wa man la wara'ala usapane wong sing ora duwe wirai ya man. Lahu kedueman, karena wirai ku maujud lahu kedueman. Wirai itu ngerso diri, menghormati dirinya. Anil maharimi sanging perkara-perkara sing haram wa subuhat. Nek wong biasa ngedohi haram ngono ae. Nek wong wirai ora trimo ngedohi haram, ngedohi sing ora jelas halal harame. Iku wirai. Haram haram. Pokoke nek gak jelas halal moh, iku wong wirai. Wong sing ora duwe wirai la zulfalahu, ora ana parek karo Gusti Allah iku maujud lahu kedue man. La zulfa ay la martabata lahu indallah, ora duwe martabat, ora ana martabat lahu kedue man indallahu, indallah ya ana ngasane Gusti Allah. Wala qurbata lan ora ana parek iku maujud lahu kedue man minallahi ta'ala saing Gusti Allah ta'ala. Raisa kepengen untuk derajat parekar Gusti Allah tapi orang wirai ya orang walal karam disantap apa wal makolatul rabi'ata asyrata, makolah sing nomor 14 ruwiya dan riwayatake opo anna rojulan, seorang laki-laki mimbani Israel saing bani Israel
Koroja metu sapa rajul ilatola bil ilmi maring golek ngilmu. Arep metu golek ngilmu fabalgha zalik. Mongko sampe apa zalika mengkono-mengkono rencanane arep golek ngilmu mau sampe Nabi Yahum ing nabine Bani Israil alaihi salam. Fabasa ilaihi mongko utusan sapa nabihim ilaihi marang rajulan. Hei kongkon rene iku wong sing kepengin golek ngilmu mau. Fa'atahu mongko sowan sapa rajulan hu ing nabihim alaihi salam. Faqala mongko ngendika sapa nabi alaihi salam lahu marang rajul mau. Aili dalika rajuli tegese marang mengkono-mengkono wong lanang saka Bani Israil sing meh tolabul ilmi mau. Dawe piye? Ya Fatah, he cah nom inni a'idzuka stune ingsun buka nasekati sapa ingsun ka ing sira bi salasi khisalin lawan telu pira-pira perkara biha kang iku ing dalem salasu khisalin ilmul awwalina wal akhirin. Tak kaki telu wae iku ngilmune wong dhisik. Agese nyukupi ing sira apa dalil. Ya sira Allah Gusti ing Gusti Allah khis wal alaniati lan ngedeng atau tidak ngedeng kowe takwa ning Gusti Allah ae fi khalil khafa tegese ing dalem kondisi samar anin nas saking manusa ra ketok wong kowe ya tetep takwa wa fi khalil zuhur lan ing dalem kondisi ketok indahu mono sandingi manusa di depan orang banyak di depan publik kamu juga takwa takwa ka lan ngekero sira lisan geneman kesanmu anil kholki saking makhluk itu maksudnya saking manusa latadzkurhum aja nutul sira ing kholq illa bi khairin kejaba lawan sing apik aja mbok nggo ngrasani sing elek ning gune manusa kama qalu kaya dene ungkapane dawe wong-wong iku artine pepatah san kama qalu kaya kata-kata sing ngucapake sapa wong-wong man ghorbalan nas nakhaluhu man ghorbalan nas nakhaluhu iki pepatah sapane wong sing ngayak ngerti apa gak kowe bahasa Indonesianya apa ngayak kene iki dikenek-kenek nek bundel kok tampah iku diubah-ubahne iku ngayak jenenge wong Jawa gak ngerti ngayak. Sapae wong sing ngayak annasa ing manusa nakhaluhu mongko ngayak sapa nashu ing man. Ghorbala mbek nakhala iku padha maknane. Mok beda istilah ngono ae. Sitoke nggo istilah manis, sitoke nggo istilah nase. Kowe kok gawene kok apa metani wong, kowe dipetani wong. Metani eleke wong ya kowe dipetani eleke ambekan wong. Lah iki nasihate nabi zaman Bani Israil iki aja ngantek cangkemmu lisanmu iku nutur elek ning gone wong. Wandul khubzaka ningalono sira ing rotimu nah, ning kene ya segamu. Nah, ning kono mangane roti, rotimu. Mengkono-mengkono roti iku. Wa ila nek mangan sira ing kukus. Jadi ngerti sik lihat ini dari mana? Aweh wong sapa sing aweh wong? Mantek nek sudah ketahuan hakan. Tanah Pam tanah mongko mah sapa alfata tahnom iki mau anil khuruji saking metu ila baladin akhar maring negeri sing liya litolabul ilmi mergo wis entuk telung perkara saka nabi niki. Ya niki dinggo cekelan tiga ini dinggo pusaka.
tigang perkara takwa niku ning Gusti Allah sirran wa alaniatan njogo lisan lan delok panganan iki sing halal sing dipangan. Wal maqalatul khamisata asrata, maqala sing nomor 15. Ruya den riwayatake apa ana rajulan setune wong lanang mimbani Israila saking Bani Israil iku jamaah ngumpulake sapa rajulan mimbani Israil ngumpulake samani naing 80 apane tabutan petine 80 peti minal ilmi saking ilmu. Wah, kitabe kok akeh temen 80 peti. Walhal lam yantafi padahal nek cara Jawa ni dari kok bahasa Arab walhal padahal annahu setuhune rajulun min Bani Israil iku lam yantafi ora manfaatake ya rajul bi ilmihi kelawan ilmune rajul sing 80 peti gak ana sing dimanfaatno. Fa auhallahu ta'ala ila nabiyihim, mongko paring wahyu sapa Gusti Allah taala ila nabiyihim maring nabine Bani Israil alaihi salam an tegese an tafsiriyah iki ya, dadi an tafsiriyah ku maknane tegese an tegese qul li hadzal jami' kandakno nabi lihadal jami'i marang wong sing ngumpul nong ilmu andak 80 peti ku mau ngumpul nong litikal kutub maring mengkono-mengkono kitab mau lau jama' tak kasiran minal ilmi lam yanfa'ka lamun ngumpul nong siro kasiran ing oke minal ilmi saking ilmu lam yanfa'ka ora manfaati ya kasiran minal ilmu ka ing siro illa antak malah bisalah sati asya kejopo yang tong lakoni siro bisalah sati asya kelawan telu piro-piro perkoro. Nomor siji latuhibud dunya ora demen siro ing dunyo ae ora demen mata aha wa zukhrofaha ing keenaanin dunyo wa zukhrofaha lan gumebiare dunyo kue ora senengan. Ana ya dunya ora ana iku bidaril mukminin iku panggonane wong-wong mukmin, omahe wong-wong mukmin. Dunya iku dudu wong omahe wong mukmin. Mbok senengi ngantek ngono iku lah apa. Alfa'u taifa'e ning nggone falaisat iku li ta'lil. Mane mau tak maknani kron sebab krana ora ana apa dunya mergo fa'e fa'li ta'lil ae li annaha tegese krana setuhune dunya iku laisat ora ana ya dunya ora ana iku daro jazain perumahan perkampungan balasan lil mukminina kanggo wong-wong mukmin fa inna daro sawabihim mongko setuhune perkampungan ganjarane wong mukminin iku al jannatu swarga. Wala tusakhibi syaitan sing kedua iku nek kepengin manfaatno ilmumu. Wala tusakhib lan aja ngancani sira asyaitana ing setan. Gambaris ngancani setan iku piye? Bi antutia lawan yen to naati sira amrahu ing perintahe setan bi mukhalafati amrillah kanti nulayani perintah Gusti Allah wa rasulihi lan utusan Gusti Allah. Itu berarti kowe balanan karo setan, musuhan karo Gusti Allah lan utusan Gusti Allah. Aja kancanan setan falaisa krana seduhune ora ana setan iku birofikil mukminin kancane wong mukmin. Mergo setan bukan makhluk yang menjadi kawannya orang mukmin. Aili anna syaitana krono sedune setan iku laisa ora ana ya setan ora ana iku rafiqun kanca lahum tumrape wong mukmin. Wong mukmin ya kancane manusa. Setan iku apa? Wala tu'zi ahadan lan aja miloro sira. Jangan menyakiti ahadan ing seorang pun
jangan menyakiti seorang pun min ibadillah sanging kawula-kawulane Gusti Allah. Mergo napa? Falaisa mergo ora ana iya nglarakake wong iku pikir fatil mukminin penggaweane wong mukmin, penggaweane preman itu. Ora penggaweane wong mukmin menyakiti orang lain itu bukan kerjanya orang-orang mukmin. Orang mukmin itu apik karo sepadha-padha, orang menyakiti sepadha-padha. Perbuatan setan itu. Aili annal idza tegese karena setuhune menyakiti orang iku laisa sunatuhum, ora ana ya idza ora ana iku sunatahum gaweane wong mukmin. Wal maqalatu sadisata asyrata, makalah yang ke-16 an Abi Sulaiman Ad-Darani, ini juga orang terkenal, tokoh juga. Abi Sulaiman Ad-Darani ku asmane dhewe Abdurrahman bin Atiyah. Abu Sulaiman itu kunyae radhiyallahu anhu. Wadaron Daron niku qaryatun desa mingkulo Dimask. Salah satu desa-desa di Dimask. Saiki tak kek Genting. Dimask ibu kota Syria. Mata kapundut ya Abu Sulaiman Ad-Darani sanata khom sata asyrata wa mi'atain, tahun 215 kapundute Hijriah. Anahu setune Abu Sulaiman kala ngendika sapa Abu Sulaiman fil munajat, ing dalem munajate beliau munajat kepada Allah, ma Allah isaltani Gusti Allah taala matur ilahi la in talabtani bi dzambi la atlubannaka bi afwika. Munajat-munajat tokoh-tokohan itu jan asik-asik ngono ya. Ya hidup Gusti Pangeran kula, la in talabtani menawi panjenengan madosi kula. Talabtani menuntut panjenengan ing kula bi dzambi sebab dosa kula. La atlubannaka yakti nyuwun kula ing temenan ing panjenengan bi afwika kelawan pengapuran panjenengan. Panjenengan nek nuntut mergo dosa kula, kula nuntut pengapuran panjenengan. Li anna maghfirataka karena setuhune pengapuran panjenengan, pengampunan panjenengan iku ausa luweh luas min dzunubi tinimbangane dosa-dosa kula. Wala in talabtani bibukhli, lan lamun menuntut panjenengan ing kula bibukhli sebab bakhil kula, biman il wajib kelawan mboten maringi sing wajib, tidak memberi yang wajib, nyegah sing wajib, auman isaili utawi tidak memberi orang yang meminta, mimma saking barang fadula kang turah indiana sanding ingsun, kula gadah sego kuatah wonten tiyang njaluk ora kula sukani. Nek kula ngantek panjenengan tuntut mergo bakhil kula niki, la atlubannaka yekti bagi nyuwun temenan kula ing panjenengan bisa kok ika kelawan kelomanan panjenengan, ae bikaromika tegese kelawan kemurahan panjenengan. Wa la in adkhaltani menawi panjenengan mlebetaken panjenengan ing kula annara ing neraka, la akhbartu yekti kula ngabari ahlan nari ing ahli-ahli neraka kajeng kula kabari sedaya biane sedune kula niku uhi buka menyintai kula ing panjenengan. Ngerpek-ngerpek Gusti Allah. Nek njenengan ngantek nglebetake kula tenggene neraka, ahli neraka kajeng kula kabari kabeh nek kula menyintai jenengan. Ana munajat ngono iki. Wal maqalatu sabiata syatam, makalah sing nomor 17 iku kila dingendikake as'adun nasi utahe luweh bahagia-bahagiane manusa iku man wong lahu kang kedue iku kedue man qalbun alimun, hati yang alim. Gambare piye qalbun alim itu? Hati yang ngerti itu piye?
bi annallaha ngerti bi annallaha kan setune Gusti Allah taala iku ma'ahu sartane as'atun nas mau fi ayyi maudi ing kana ing dalem diwae panggonan kana ana ya as'atun nas. Orang yang paling berbahagia adalah orang yang tahu bahwa dia bersama Allah taala dimanapun dia berada. Qalbin alim wa badanin sabir lan badan sing sabar. Ategese tabah ala taati ngatasé menjalankan ketaatan-ketaatan lan juga sabar ning gone marazi wal marazi lan cobaan-cobaan. Iki sing paling bahagia manungsa iku sing atine ngerti kuncup menghadapi cobaan nriman ridho bima kelawan barang fil ora kok dadak ning gone tangane wong liya ora wis cukup aku ning tanganku wis ana tegese trimo mingkis matillahi taala saking pembagiane Gusti Allah taala ngono ya wa sukunil qalbi inda adamil ma'lufat lan antenge ati inda adamil ma'lufat nalikane ora anane perkara-perkara sing biasa. Biasane ana sambele iki gak ana sambele ya tenang ae. Biasane ana iwake ora ana iwake ya tenang ae. Ora kok kemerungsung man. Wal maqalatu saminata asrata pengendikan sing panomer 18 an Ibrahim an-Nakhai radhiyallahu anhu innama halaka dawe Ibrahim innama halaka man halaka qablakum angin pestine rusak sapa man wong halaka kang rusak qablakum sadurungira kabeh minal umami saing pira-pira bangsa iku bisalasi khisalin sebab telu pira-pira perkara iki rak bab telu-telu berarti telu terus bisalasi khisalin pertama bifudulil kalam mergo kakean omong rusake wong dhisik iku mergo kakean omong. Ada tiga hal yang menyebabkan. Pertama bifudam punjul omong wa huwa utawi fudul dalam dunya ini dalam agama wa ada baiknya dari sisi dunya yora iku sing ana sing niru ngono ya rusak ngono ae kakean mangan mangan sisan wa huwa malayak iku ma barang layak nihi layu inu pakanan sing wong atase agama arek mesti kuat tahajud lain masalah arek wa fudul iki sing rusak wong biyen iku omong kakean mangan iku biasane ganteng iku lho ae sing turu-turu mesti kagak wa malayan fa'u fiddin wa lil manam iku malayan fa'u fiddin ing dalam agama ana turu sing ku supaya engko iso tangi wengi manfaate fiddin nek turu ora ana manfaate iku aja wal maqalatu ta'ziyata nomor 19 an Yahya bin Mu'adz ar ini seorang penasehat al-wa'il iku kedua Yahya bin Mu'adz asalisan firroja'i khususan harapan khususan khususnya kalau sudah bicara tentang harapan-harapan optimisme wah luar biasa ini Yahya bin Mu'adz wa kalamun lan duwe kata-kata fil ma'rifati tentang ma'rifat beliau kharaja ila balkh miyas Yahya bin Mu'adz ila balkhin maring balkh Balah itu daerah ning Khurasan. Khurasan sing ibu kotane Naisabul mbiyen. Saiki daerah cedhak Afghanistan ana. Wa aqamalan mukim sapa Yahya biha ana ing Balkh mudatan ning dalam beberapa waktu wa raja'alan kundur ya Yahya bin Mu'adz ila Naisabul, maring Naisabul. Naisabul ini ibu kota Khurasan. Wa matalan kapundhut ya Yahya bin Mu'adz biha ana ing Naisabur sanata samanin wa khamsina wa mi'atain tahun 258
dawe piye Yahya? Tuba liman tarokat dunia qobla anta trukahu. Bejo kemayangan temenan liman tumrape wong taroka kang ninggalake ya man adunya ing dunya qobla anta trukahu sadurunge ento ninggalake ya dunya ing man. Sebelum ditinggalkan oleh dunia dia meninggalkan dulu. Itu bahagia semua. Ae al khairul katsir, tuba iku al khairul katsir. Apik sing akeh artine bejo kemayangan. Amwalau ing bandane dalem segala macam-macam kebaik sak durung enteke amwal mang. Itu maksud nganggur tanpa guna iku ke kanggo kebaikan, kanggo tahan, kanggo infak. Wabana kobla kobla ayat kulahu lan bangun kuburane man kobla ayat kulahu sak durunge ngleboni sapa man hu ing kuburane. Piye maksude piye iki? Apa maksude kaya Pak Harto ngono? Gawe kuburan sik sak durunge mati. Sak durunge ngleboni bangun kuburan. Ae maksude ku bi an amila ma fihi taunisun fil qabri lawan berbuat ngamalake barang fikan tetep ing dalem ma taunisun fil qabri sing dadekno ayem fil qabri ing dalem kuburan. Kira-kira engko kowe ning kuburan sing ngapun misale mbangun kuburan iku ora kok terus koyo Pak Harto ngono gak. Iku tegese siap-siap nggo kira-kira ning kuburan iku sing kowe iso enak, ayem, ora peteng dedet, ora diplenet karo lemah. Iku amal kudu nyiapno amal-amalane. Misale akeh-akeh sujud ning nggone iku, akeh-akeh ngambung lemah. Ben kowe akrab mek lemah iku. Jadi kowe wae mlebu kono terus lemah-lemah iki mek kancakane do omong-omongan. Iki lho sing gawe ngambungi awake dhewe iki ngono. Nek ora tau ngambungi lemah, mlebu glundeng terus lha iki wong isane mok nguyoi ngisingi. Ngidak-idak kono gak tau ngambung awake dhewe. Saya diplanet bareng-bareng ngono. Luar. Jadi maksudnya bangun kuburan saat durungi dileboni itu siap-siap supaya nanti kepenak nengkong. Man bana qoblahu qobla ayat kulahu wa ardo rabbahu qobla alyalqahu landat gawe ridane pengerane man bimtisali amri kelawan ngelakoni perintai rabbahu wajtina binahyihi lan ngedoi larangane rabbahu qobla ayal kohu sak durunge ketemu karo rabbahu bil mauti sebab mati. Tiga ini camkan. Wal makolatul isrun, makolah yang ke-20 an aliyin sayang sahabat Ali radhiyallahu anhu wa karama wajah man lam yakun indahu sunnatullah sapaning wong sing ora ana ya man. Lah man sapaning wong lam yakun kang ora ana indahu ana sandinge man apa sunnatullahi sunnaik Allah ai adatuhu tegese kebiasaane Allah wa sunnatu rasulihi lan kebiasaane utusane Allah ai sa'nuhu tegese perkaraane Rasulullah wa sunnatu awliyaihi lan sunai kekasih-kekasih Allah ay amruhum tegese perkarane awliya falaisa mongkora ono fiyadihi ing dalem tangane man lam yakun opo sayun suwiji-wiji wong kok gak orang duwe sunnatullah, orang duwe sunnatul rasul, orang duwe sunnatu awliya il ya, berarti dia gak di apa-apa falaisa fiyadi syai'un ae falaisa lahu mengkoraona lahu kedue man apa syai'un suci-wici yuk taddubi sing iso dianggep apa bisek
Kila diaturake lahu marang Sayyidina Ali, Ali Aliin. Ma sunnatullah. Niku napa sunnatullah utawi sunnah Allah niku napa? Qala dawuh sapa Sayyidina Ali, ai Aliin, kitmanus sirri. Sunnah Allah itu kan kitmanus sirri, merahasiakan. Gusti Allah itu kan kebiasaannya kan merahasiakan sesuatu. Kowe gak ngerti waline Gusti Allah, gak ngerti dirahasiakno Gusti Allah. Kowe gak ngerti Lailatul Qadar kapan dirahasiakno. Kowe gak tahu matimu kapan dirahasiakno. Gak ngerti kiamat kapan dirahasiakno. Senengane kitmanus sirri. Lah kowe nek iso menjaga rahasia itu berarti iso duwe sunnatullah. Bahwa tawi kitmanus sirriku ma akhfahun nas, barang kang nyimpen ing ma sapa annasu manusa anil hadis saking ngomongake inda sahsin ana sandingi seseorang. Fakit manus sirri mongko utawi nyimpen rahasia iku wajibun wajib. Nek pancen di kowe dipasrahi kongkon aja kondo-kondo. Iki aja mbok kandakno wong, kok terus mbok kandakno wong, mbok kandakno kancamu. Kowe tak kandani tapi aja kondo-kondo lho. Terus kancamu kondo mek liyane, kowe tak kandani aja kondo-kondo. Padha karo umumno iku mau. Wakila ma sunnatur rasul lan diucapake. Terus diaturake meneh. Ma sunnatur rasul niku napa sunnatur rasul? Nek niku wae sunnatullah. Saiki sunnatur rasul sepundi? Kala dawuh sapa sahabat Ali, mudharah bainan nas. Biasane Kanjeng Nabi ku apik berbuat apik bainan nasi antarane manusa. Berbuat baik kepada orang. Ngurmati sing perlu dihormati, nyayangi sing perlu disayangi. Kama qala ba'duhum, kaya pengendikan sing ngendikake sapa ba'duhum sebagian ulama. Wa darihim madum tafi darihim, itu apik banget iki kata-katane. Wa darihim madum tafi darihim wa ardihim madum tafi ardihim. Nah, iki ora apik. Kata-kata iki gak iso ditiru wong Jawa iki. Mergo bahasa Arab kata-kata ini podo wa darihim madum tapi darihim wa ardihim madum tapi ardihim. Elok banget itu. Padahal maknanya dewe-dewe. Wa darihim lanapi osiro ing wong-wong madum tas lagi ne ono siro ono iku fi darihim ing dalam perkampungane wong-wong. Sitoe iku fi el, sitoe isim. Tapi macanane podo. Darihim iku mudharah iku mau. Wa ardihim lan nyenengno sira ing manusa madum tas lagine ana sira iku fi ardihim ana ing tanahe bumine manusa. Ardihim sing ngarep ambek ardihim sing nguri beda-beda. Nek kepengin anune sunahe Kanjeng Rasul yaiku mudharah bainan nas, apik karo wong. Wakila ma sunnatu auliyae, diaturake meneh ning gone Sayyidina Ali. Iku apa sunnatu auliyaihi utahe sunahe kekasih-kekasih Allah. Kala dawuh sapa Sayyidina Ali, ihtimalul adza anin nas. Nanggung piloro anin nasi saing menuso, maksudnya dilarak no hati ya, wes diterima-terima no ngulang. Ya banci ini wong orang ngerti, ini wong dulu deh kok dilarak no hati, kira mergo orang ngerti lah. Ya, itu gak no muka-muka untuk petuduh ngulang. Ihtimalul adza anin nas. Iku pancen kebiasaannya wali-wali ini Gusti Allah ngulang kuwi, diarani edan yang belum aja. Disawati watu ya ono sing disawati watu bareng ora trimo dianggep edan terus disawati watu ya ora lapo-lapo wa kanu min qablina wa kanu lan ono wong-wong aulia iku mau min qablina sanging sadurunge kita
minal umami saking umat-umat ini kauna podo saling nasekat ayu si ba'duhum ba'don podo masyati apa ba'duhum sebagian ba'don yang sebagiannya mangkoblana wujud bisalah sihirin kelawan telu paling menasihati tiga perkara wayataka tabuna lan saling menulis surat biha kelawan salah suhi solin ae yursilu ba'duhum tegese ngirim sapa ba'duhum sebagian man koblana alkitabata ing surat bitil kasalas kelawan mengkono-mengkono perkara ila ba'din maling sebagian mongkau tak kai tanda kutip paman mongkau tak iku badal jadi batku kanu mong wakanu lan ono sop yo iku man koblana wayata kata buna biha man amila iki tiga hal itu ini man amila sapane wong sing amalake sayan ing perkara minal akmali akhiratihi kanggo akhirate mongko nyukupi iman sapa Allah urusan agama yahulan dunyane man wong sing untuk akhiratnya iku dicukupi yang lain soal agamane maupun dunyane ae fahuwa tegese fahuwa mongko ta iman amila ing dalem pangreksane Gusti Allah taala ing dalem sekabehane tingkah-tingkahe waman ahsana sariratuhu ke sariratuhu ing jeruane aidomi rokal bihi tine hatine hatine sang Allah mongko bagusake sapa Allah Gusti Allah ala niyatahu ing citra luare ma nek jeruamu iki mbok apiki jabamu diapikno dening Gusti Allah taala mergo fadzahir ya dulu alal batin sing jaba iku nuduhake alal batine ngatasé batin. Di wong roh jabamu terus ngerti, oh iki wong apik iki. Wa man aslaha ma bainahu wa bainallah utawi sapaning wong sing ketiga, wa man utawi sapaning wong aslaha sing gawe patut ya man ma ing barang bainahu kang antarane man wa bainallah lan antarane Gusti Allah. Dia membangun relasi yang baik dengan Allah bi'an amila amalan kholisan ambare yento ngamal sapa man amalan ing amalan kholisan sing murni hanya khusus Allah murni minar riya'i saking riya gak pamer wal ujubi lan ujub ora ana bangga wa tasmi lan ngrungok-ngrungokno ben wong do krungu nek aku apik gak iku semata-mata amal antara dia dan Allah nek iku kowe apik karo Gusti Allah aslahallah mongko matutake sapa Allah main barang bainahu kang antarane man bainan nasi alang antarane musuh gampang kalau kamu menjalin hubungan baik dengan Allah maka otomatis Allah akan membuat jalinanmu dengan manusia akan baik. Nek kowe ana friksi-friksi, ana gesekan dengan manusia itu kak urusanmu ya Gusti Allah soalnya gak beres. Faman ahabbahullah men ingman sapa Allah Gusti Allah taala, ingman sapa al-khalqu menulis gawan. Gusti Allah itu seneng karo kawulane iku malaikat Jibril timbali aku seneng karo wong iku kowe kudu seneng mek dene malaikat Jibril ora seneng karo wong malaikat Jibril ngendika nggone malaikat-malaikat malaikat-malaikat ngandani Gusti Allah taala iku menyintai wong iku kawula iku kowe do menyintai malaikat menyintai kabeh malaikat-malaikat menyintai kabeh terus ini berpengaruh aurani malaikat-malaikat ini kepada manusia di bawah ini tadi manusia bawah terus menyintai orang itu
Kenapa Tuhan mencintai? Mergo ini ngamal sing murni, kholison, tidak ada riaknya, tidak ada ujubnya, tidak ada sombongnya, tidak ada cari popularitas segala macam, khusus untuk Allah. Wal maqalatul hadiyata wal isrun. Wal maqalatul hadiyatu pengendikan sing nomor siji wal isruna lan 20 dadi selikur an aliyin sang Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karama wajhah. Kun ana sira indallahi ana ngarsane Gusti Allah iku khairun nas. Kowe nek ning ngarsane Gusti Allah iku dadi sak api-apike manusa. Tapi piye carane kowe? Sing khusyuk, sing ikhlas pokoke itu ana sira indan nafsi elek-eleke manusa. Dadi Allah tapi kowe aja nyawang awakmu apik. Kowe kudu memandang sebaliknya. Kamu memandang dirimu paling buruk-buruknya manusia. Ini kiate Sayyidina Ali. Jadi kowe nek nyawang awakmu kudu mbok anggap aku sing elek dhewe sak kampung itu. Wa iku wa zalika utahe mengkono iku iku kamakola kaya dawuh we kamakola kaya dawuh sapa sayyidi bendoro kita pemimpin kita Syekh Abdul Qadir Al Jailani kuddisa sirruh dawuh piye idza laqita ahadan tatkalane ketemu sira ahadan ing seorang seseorang minan nasi saking manusa ro'aita mongko ningali sira al fadla ing keutamaan lahu kedue ahadan ngalahake alaika ing atase sira kowe nek ketemu lihat bahwa orang itu lebih baik dari iki Syekh Abdul Qadir Al Jailani iku luwih apik timbangane awakmu wa taqulu lan ngucap sira ngucap kepada diri sendiri asa ayakuna indallahi khairan mbok menawa-menawa ana wong kuwi ahadan niku indallahi ana ngarsane Gusti Allah iku khairan luwih bagus mini timbangane ingsun wa arfa luhur apane derajatan derajate kok dia lebih baik dari saya pangkat lebih tinggi dari saya fa ana sapa akad ana iku sahiran cah cilik nek kowe ketemu awakmu dhewe haza utahe becah cilik durung maksiat blas Allah miyaksi durung maksiat sapa haza Allah ale utahe ingsun iku kok sapa ingsun falasak kamangka ora kena ingsun luwih bagus mini timbangan ingsun mesti apa ini ndekne lha sing kepethuk wong tua jare wa ing kana kabiran namun ana sapa akadan iku kabiran tua kuta kowe ngucap ning gone awakmu haza wa qad abidallah wis nyembah sapa haza Allah ing Gusti Allah qabli sak durunge ingsun itu air wis tuwa pirang-pirang tahun timbangane aku sembayange akeh ndek iki timbangane aku. Wa ing kana aliman nek sing ketemu kowe kok wong alim ing kana lamun ana sapa ahadan ana iku aliman alim kulta ngucap sira haza uktia tai wong iki ku uktia diparingi maing barang diparingi wong iki maing barang lam abluk sing ora sampe sapa ingsun ini duwe ilmu macam-macam aku ora duwe wanala lan mekoleh haza maing barang lam anal kang ora mekoleh sapa ingsun wa alima lan ngerti sapa haza maing barang jahil tu sing ora ngerti sapa ingsun wa huwa ya'malu wa huwa khalil ta'i haza iku ya'malu ngamalake beramal sapa haza bi ilmihi kelawan ilmune haza mesti timbane aku lan sampai wong alim wa ingkana jahilan lamun ana sapa wahid iku mau akadan mau jahilan wong bodho kultak mongko ngucap sira ning awakmu haza wong bodho iki ku asallah paman durakani Gusti Allah bijahalin sebab ora ngerti ngene bodho dadi mangsane halal diterjangane padahal haram iki lumayan dikne lha aku wa ana utai ingsun iku asaituhu iku ndurakani sapa ingsun ing Allah bi ilmin kelawan ngilmu aku ngerti nek iku gak oleh tak antem kromo ngono ae iki luwih apik ndikne no ndikne mergo gak ngerti
Wala adri lan ora ngerti sapa ingsun bima kelawan barang yuhtamuli au bima yuhtamulahu. Kepriye diakhiri apa liket ingsun au bima kelawan apa yuhtamu dipungkasi lahu kedue haza. Akhire engko mbah piye apik ndikne apa ampek aku gak ngerti. Ngono dadi. Lah nek ketemu wong kafir. Wa ing kana kafiron lamun ana sapa akadan sing mbok temoni ku kafiron kafir, kulta kowe ngomong ning awakmu, la adri aku ora ngerti asa ayis lima. Siapa tahu ayis lima yang to mlebu Islam ndikne iku. Fayuhtang lahu. Mongko banjur diakhiri apa lahu wong kafir iku bi khairil amali kelawan apike ngamal. Akhire dhekne terus mlebu Islam terus berbuat baik. Wa asa lamunau-nau an akfura yen to kufur aku naudzubillah payuh tamuli. Mongko banjur ditutup diakhiri apa li ingsun bisuil amali kelawan elek amal. Iku ngono. Nasihate Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kowe ketemu sapa wae iku kudu mbok anggap nek wong kuwi luwih apik timbang kowe termasuk wong kafir barang. Aja kok mas baliknya anggere roh wong kuwi mesti sak ngisormu kabeh. Ana wong tua, wong tua ngono. Tapi aku enom ta sregep traweh. Wong tua iku ya gak poso ngono. Tak enom durung apa-apa, wis mulai salat kan biyen ini durung apa-apa. Jawali diwalik memandang dirinya indallahi khairun nas wa indan nafsi syarrun nas wa kun lan ana sira iki sih tutuke dawe ana mungguing manusa sandinge manusa ana iku rajulan minan nas termasuk wong lanang minan nas. Jadi aja kok muni aku gak padha karo kowe, aku istimewa, ku anake kiai yo. Ngono iku aja. Mbek wong ya ketemu wong ya kaya wong. Ngono. Nek kaya wong iku nah kun indan nasi ya kaya indan nasi rajulan minan nas. Kamu satu di antara mereka, jangan mengistimewakan diri. Oh, aku anake lurah jare. Anake lurah ae. Lurahe dhewe iku ya manusa biasa kok. Kowe anake tok ae. Jadi kun indan nas rajulan minan nas. Jangan mengistimewakan diri. Fa innallaha maqsuduni Gusti Allah iku yakrahu. Ora remen ya Gusti Allah ayyara yen to pirsa sapa Allah abdahu ing kawulane Gusti Allah mutamayyizan. Ditingali ingkang nyeje istimewa an ghairi saking liyane abdi. Gusti Allah masamu terus seneng ngono nek kowe terus ketok seje dhewe. Wah, itu pejabat, anaknya pejabat. Enggak, Gusti Allah seneng nek ketemu podo-podo manusia. Kama fil hadis kaya kang tersebut ana ing hadis. Wa kana ba'dhum lan ana sementara ulama iku yat kundung ya ba'dhum bihadza doa. Kelawan iki donga, Allahumma do Gusti ij'alni mungkin dadosaken panjenengan ing kula panjenengan dadosaken saburan tiyang ingkang sabar kathah sabare waj'alni lan mungkin dadosaken panjenengan ing kula syakuran tiyang ingkang kathah syukure waj'alni lan mungkin dadosaken panjenengan ing kula fi aini ing dalam pandangan mata kula piyambak saghiran alif ampun ngantos kula niki di mata kula niki dadi gedhi tapi dadosaken kula alit wa fi ayunin nasi kabiran lan ing dalem pandangan-pandangane manusa.